kita saksikan bersama persembahan pagelaran wayang kulit dengan lakon Amarta Binangun dengan dalang Kim Seno Nugroho, Intan Tamu, Marwoto Cible dan Elisa. Selamat menyaksikan.
narikoten prayetno semuriris ung semurir seko balik titi yoni kondo yoni in Trisunyo Purnomo Sasi Kilar Kilar Abik nomas tu promosi dem. Abik nomas tu silat meringi wang jagat karono siran tondo kawisi saning pisono. Sono sinabung lang lopis tu masus tandem lambai gudu cinantur tutur. Katilo tulo tulak melap ting baratio minor si tongo pomo pramnes koro karono kiatim yang zaman burwo. Pinarti tameng lalu tomang ke tekap basa ninggu vito tanggun renggeng pralambang matumbo-tumbo marmo banggeng panggung panggunggung sang murweng oto sebebian dumadining wayang purwo anunggi menitomo menikon datat berwakan dikundo saratri manggi imbang-imbang ono tan sami kejawi amung gumelaring paduan ing karang kadempel inggih ing klambi sireng punapa minastan karang kadempel karono ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan polo kasimpar polo kependem polo gumantung dadi rejo rajaning praja wit saking wulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila minastan klambi sireng awit telengking padukuan wonten wit klampis ingkang ulesipun jembeng nadyan ing padukuan wonten wis mob dapur limasan ingkang wis kelatuk sepuh gebyo gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wisma katingal kumalebet sang duwi warna abrit petak gendera pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinodo tanasane sambung ketungguling padukuhan karang kadempel ya pamonging para pandhawa inggih ana kawan ing madukara nama Kelurah Semar Nayantaka Badranaya Sarun Sari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta wong buga sampir bojo gati inggih Kiai Ismaya Semar tekesi datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka, Naya Ulat Antaka tegese pati, yen menuju petengah dine ulat iku Kelurah Semar, yayah kaya wong mati. Badranaya Badra Rembulan, Naya Ulat yen menuju karenan penggali ulat iku Kelurah Semar, yayah Wulan Dadari. Sarun Sari sakparipun ae tansah neng semake, ora saru malah sari, dudha manangunung. Wujude kelu Nayantaka, sarwa ngewuhake, yen diarani lanang mongko kopek, yen wadon kok rerawisan. Jurudyah Punta Prasanta tegesi pamonging satra kang nggayuh kautaman janggan semoro santo tegesi dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lila lan legawa wong buga sampir tegesi jalma kang wis kalih saking panggudha pangrencana
wis datan ke nggodi ning kanikmataning donya. Anane amung sarwa mardika lahir terus sing batin. Bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya, duing muni saking esmuning cahya peninging gesang. Kilula Semar nindakaken darmaning pamung. Awet dasar wibawa sentoso lan wicaksana. Wibawa lirih sabarang tindak ada dasar jujur lan mikolahake sahira tringkeng denajab among mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa lirih tansah teguhing penggalih datan mangruh tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya Jagat. Wicaksana lirih pono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener. Prasojo lirih samitya sing tias mematuh sakwari pula ya mung sak madya witing klopo amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya. Pramila datan longko lamun kula Semar nadyan derajate ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyudan dening para kawula sak dukuh karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung nganti kenging binasake werksaka gigire muruk mbun-bunane datan kenging tinidak wewayangane prasasat dewa pengawak menungso menungso kang murdewa inggih sinebut pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Risa jugo Lurah Semar nedeng lenggah madyaning bali padukuhan longok-longok kaya tengok tengok-tengok kaya gumuk datan mubah datan musik sinebo sanggane para kawula sak padukuhan mbambir mlebar yaya samudra datan po tepi. Parandene katingal jinem tidem madyaning bali padukuhan karang kadempel kaperbawan wingit wimbaning Kyai Nayantaka. Nalika sumanten kagiyat jroning driya, Kilurah Semar Badranaya mulat rawuhipun sangya para pepundhen Pandhawa. Ingkang sampun kewareng lenggah, madyaning bali padukuhan menika ta warnane nalindring amarta Sang Prabu Puntadewa. Ya Sang Dharma Kusuma, ya Sada Dwija Kangka, ya Sang Ajata Satru. Hang andi sanggyaning para kadang ngagelah bergagah yayah prayit neng kewu satring jodhi patiraden Arya Werkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Sang Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga ya Sang Gandha Astratmaja jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satring Madukara kekasih Raden Janaka ya Raden Harjuna, ya Sang Kunti Dwi Batsu, ya Sang Mahabau, ya Sang Kaliti, ya Duda Kesa, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto. Mabukuh Susilastowo, nganti kaya muka kon jeming Bantolo. Parandene mangke dereng kapireng pangandikaning Lurah Semar Badranaya, dadak sakoleng mangke kawis tinggal rawuhipun Nata Agung ing Dorowati, miwang Nata Agung ing Mandura. Dadyasa ya gragapan penggaling Lurah Semar, sigra murwani pangandikan dadya kumangguli wijeling pangandika Kilurah Semar ingkang dereng kababaring lisan. Tete tondo kakating arang Trisonya Purnama Sasi Om
tenon ning pase wakan pusana maneka warna Piteng Udyono Myang Pandra Sarwarukma Manik Nara Narawata Banyo kang su merat penyaring tejo sisiring tadi wimbo kekandam re mi tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kongas oh. Kekugek sak dulito mel mel mersasat kadidene kecukrukan wukir sari
kelepaning samudra madu manah kula. Hah? Dene sawetawis wekdal ndara-ndara kula Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Menika mboten pangling sinuwun Darawati ingkang sesarengan sinuwun Mandura. Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Hah? Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Sinuwun Sri Prabu Bathara Kresna. Iya, iya. Jagat waisane ngopo Bathara wayah Bathara jagat. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Prataku tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula. Adoh saka rubeda Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur. Nggih, kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Badranaya. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Patik Indrajala Dewaku. Yo Kakang Semar. Wis tak tampa gawe bombong penggaling sun ora liwat. Salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayandaka. Nggih. Nggih. Ah. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Kula nuwun sewu. Jaragan namung derajatipun padukuhan mesti kemawon benten kalian wonten Praja Darawati menapa dene Praja Mandura. Sak wontenipun nggih Ndara. Iya, iya. Kakang Semar. Malah katon kepenak nggon kusuwan ngersani Kakang Nayandaka. Yo Semar. Kaya sura kurang prayoga pratane Baladewa ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki. Kakang Nayandaka. Nun sewu Koko Prabu. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi. Sampun lo tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Asung pasganipun paduka Yayi Prabu, namung kosok wangsulipun kula kepareng ngaturaken pudi astawanipun. Ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Darawati kawula nuwun nggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka Darawati. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka Mandura durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjung ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuwanen. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Iye Yayi. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku aku ngaturke sembah. Werkudara iki ya. Dimas. Aja lara pangrasaning Si Adi, lamun Si Adi ngaturke sembah kelawan pun kakang. Sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Sembahku ora mbok tampa. Dimas Werkudara iya. Dasarmu apa? Apa pancen Werkudara duwe keluputan? Apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Darawati? Aja kaduk ati kajron penampa Yayi. Si Adi ora darbe luput tumrapun kakang, nanging wong sak jagat iki wis padha prisa. Ora ana ingkang kuat nampa sembah Dimas Werkudara kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ya kuwi dewaning Dimas Werkudara. Aja ta jamak lumareng titah swantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen. Sira Nyai Werkudara ngaturake sembah kalawan pun kakang. Mengko gek-gek sakwise pun kakang nampa sembahing Werkudara, ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun kakang. Lak malah mbilaeni. Mula aja nganti ana apa-apa ing tumanduk kalawan pun kakang, mula sembahing Werkudara ora tak tampa ya mung genepi marang dharmaning wong tuwa kalawan bocah nom.
pengestu ning pun kakang tampanono Werkudara ora sudi. Lho. Ora sudi nampa sembah pengestu ning Kresna. Koe ora gelem nampa sembah bocah nom tangeh lamun pengestune wong tuwa Dayanono karo uripe Werkudara. Mula yen kowe ora nampa sembah Werkudara, aja mengestoni karo Werkudara. Oh ngono, ya jeneng adil. Kowe wis ora gelem nampa sembah Werkudara. Aja mbok salahke yen aku ora nampa pengestune Kresna. Ya wis. Ora ketang rada sesak penggaling pun kakang, ora ketang rada tida-tida penggaling pun kakang. Sembah Werkudara tak tampa pengestune pun kakang tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik to? Pengestu kok kapan-kapan dijupuki piye? Pengestu ora bosok, pengestu ora bakal mampu. Tresna nampa sembah Werkudara kanthi tida-tida penggalihmu. Mula pengestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, wis, sing ora dadi berdodi. Wis, tampanan sembah Werkudara kanthi lega-legawane ati. Dadak kok percik iki apa Kresna? Kakang Prabu, nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa nuntun jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat. Abata kaya ngapa sing jeneng Taruna nyembah kalawan Werda wis sak trepe. Kuwi jeneng to nenggoni tata krama lan nenggoni unggah-ungguh. Ngaten. Yo, wis tampanen. Inggih. Werkudara, nggih. Sembahmu tak tampa lahir batin. Lahir batin pengestunipun kakang tampanana. Tak tampa lahir batin. Lahir batin. Wis rampung. Lha iya. Bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katur, bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katur. Kakang Prabu? Nggih. Panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa? Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan mboten nampi panjetak jarak. Lho, dipun jarak dos pundi? Lho, kowe ngerti dhewe to? Jenenge Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa, Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anoma Krasana kuwi jenengku kabeh. Moko sing jeneng bule iki sirikaning pun kakang. Lah kok disebut sak gonggon? Mbok yo ngaturke sembah, Baladewa kakangku aku ngaturke sembah. Ngono wae apik kok. Bula bule. Moko kene iki dipresani piye ayah akeh. Do ngerti yen to ciri gatheke Baladewa kuwi bule. Werkudara, nggih. Kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirikaning Kakang Prabu to. Mbok yo aja disebut. Kakang Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Utawa Kakang Prabu Kakrasana kula ngaturaken sembah kuwi ra apik. Lah kok bule? Bule iki sirikaning Kakang Prabu. Aja tok sebut sak nggon-nggon. Yen si Adi muni bule ngono kuwi, tegese si Adi iki mirang-mirangke Kakang Prabu. Wong sing jeneng bule kuwi sirikaning Kakang Prabu Baladewa. Aja pisan-pisan kowe muni bule njaluk tulung balen ana ping sewu ngkas. Kene leren ana kuna bula bule. Baladewa, piye? Yen kowe ora saguh diundang bule, aja gugat karo Werkudara, lan aja ngluputke karo aku. Ning ngluputno karo sing gawe jagat, ngluputno karo sing tumitah, sarta sing nitahake kowe kena apa kowe digawe bule. Merdiya, wong urip ning alam padhang, kuwi bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Wujude apa wae, kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti. Mergo wis diparingi urip. Kowe diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti ngakarya jagat. Wis malah mejang. Ya wis, tak tampa sembahmu pangestunipun kakang tampanana. Yo, ndak gegem dadiake jimat prayogakno nggon mulenggah bule kakangku. Kowe lah baleni meneh. Ya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu, sembah bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Koko Prabu Mandura, sembah bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Nuwun sewu, Ndara. Kaget manah kula. Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Teka Ndara sinuwun Ndarawati kalian sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dipun keparengaken kawedharing kathah dumunten kababarna wigatosipun menapa ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula Karang Kadempel monggo Den.
kula kanthi manjing sak lebeting bale wisma pepanggihan Catur Nitra kalawan ingkang abdipun Semar. Kakang Semar, kula wonten dawuh ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung piranganing punggawa lan nayaka ing padha jejaga negara Ngamarta. Tumuli nalika semana aku antuk pelaporan ing sawijining nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba aja Kakang Semar ingkang nanjihake kelawan sowaning Nata Ndarawati, nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuhing Kyai Nayantaka apa to sababe dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aku nyadong dawuh timbalan ing Kakang Nayantaka. Hanjrah ingkang beswitorum asiling samirana mrih sekar kadung oh ngas kandanyo Raras retnaning driya kekugek sak dulito mel nuwun sewu lho Den, wiwit sekawit kula wis ngraita nek ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki nek nganti kapireng dening priyagung-priyagung sami mestani nek Semar niku wong sing kemewat dening atase derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawon kok kerawuhan ndara-ndara kula Pandhawa. Sinengga kula menika wong aleman ning nun sewu rawuhipun ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten. Kula kepengin rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel niku ya ora. Ning sampun sabto ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Lah menawi ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati kepengin pirsa menapa ta sababipun dene ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Kula tak crita kula mboten ajeng nambahi, kula ora arep ngelongi napa sing dumadi. Jujur lahir lan batin kula nek iso lati kalih atine Semar Makarti dadi siji. Yo Kyai Semar, aku percaya marang Kakang Nayantaka. Ha nggih, syukur. Naingaten Den. Mugi andadosna ing kawuningan. Sabtu hari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel. Sareng sami kula tanjihaken apa to sababe upami mbetahaken Semar rak sak boten-botenipun paring dawuh. Semar niku ming batur, kula sago ditimbali aja kok ing wancirina nadyan wanciratri kula saga. Nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Punta Dewa ingkang paring dawuh. Dawuhipun sinuwun Punta Dewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Ngendraprasta. Nalika wana Marta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk
tumuli negari kababar kasat netro dados negari ning titah sewantah ingkang nampi triman Doro-Doro kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten Doro-Doro kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra-mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun punta dewa menika lenggah wonten praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpa Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal. Iya, bener Kyai Semar. Nah, kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae, saya sentosa, saya kondang kawenang. Lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing Kutagara ingkang sami mapan wonten ing Karang Pradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Parden menika supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami mboten dipun benten-bentenaken. Lah niyating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta ya lair ya batin mengkono kakang nggih. Nun sewu lho Ndara. Sampun ngantos gerah penggalihe. Kula wis matur, lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel. Mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika sinuwun Darawati. Semar ya dadi pamomong. Ning pengayom kali pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Pak. Mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ning Ndara-Ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrono picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ing babakan lair lan batin ing kawula niku diwiti saka akeh ing brana picis mboten. Tumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti, tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kalian penggalihipun para pepunden wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa. Kawula nek rumangsa digatekke niku ora sah disoki brana picis, ora sah diwenehi bondo donya. Ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancut taliwanda bangun negarane. Mengkono Kyai Semar nggih. Mula sampean rawuh enten mriki niki nek pancen sampean ajeng nesu ampun dukani Pandhawa. Ning mang dukani Semar. Mergo napa sing dipetung kalih para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka Kutagara, ning yen bisa saka desa. Ya Karang Kadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki tumular tekan Kutagara wekasan pewangunan mriku saged rancak niring sambikala jagat Dewa Bathara. Yayi kula wonten timbalan ing ngadhawuh Koko Prabu. Nun sewu. Mboten ateges kula badhe nglepataken tempat Dewa Yayi Prabu dene paduka mboten anjawil dhateng Raka ing Darawati. Namung sareng kula mijangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi keparang ngosak mangke ing Raka ing Darawati mboten badhe kantun nedhi ambebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Yayi Prabu Sumantri ugi ing Raka ing mandur sareng kula midhangen sabdanipun Kyai Nayantaka. Malah sak mangke gumregah manahipun ing Raka ing Mandura nedhi ambebantu dhateng bot repotipun para Pandhawa. Mboten namung babakan perkara Prabeya nanging menapa kemawon iki dipun betahaken
menawi ingkang raka saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun kroko ing Mandura. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta nanging pangraos kula kalian para Pandhawa menika bebasan boten saged ginggang sarikma. Inggih Koko Prabu, matur sembah sewu nun ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis matuk sarta gathuk pemangging para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndarawati mung ngenteni sabdaning Kyai Nayantaka mungguh bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar. Manggiriyen den ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine. Iya Kyai Semar. Mergi sabdanipun para sepuh sampun samenyebataken pengendikanipun para pinter, pengendikanipun para ulah agama sampun paring dawuh. Sek sapa wonge kepengin gayuh kanugrahan, sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel. Menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kalian pacobanipun. Lah sak mangke ngaten kemawon. Bab perkara mbangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babakan pacobanipun. Mergi kanugrahan kalian pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan. Yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan. Ning iso ngrampungi pacoban, kanugrahan menika badhe sumanding Ndara. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrakin nawang sesangga. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Purdha kura rek kagiri-kiri. Ronanggono magawya gelarira wang-wang. Dereng ngantos maripun sami mbal wacana. Kilurah Semar Badrana Yambabar. Kinampi nggih nata ing Ndarawati miwah nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Miwah sangganing para Pandhawa jangkep ingkang sami mapan wonten ing Karang Kadempel. Dadak sakala ing mangke gedher madaning padukuhan Karang Kadempel sami alok yen to ana Nalindra. Ingkang wantun miyak sagungkang sami sumewa. Manggah wonten ing Datulaya utawi wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Drajak-drajak tanpa subasita. Akarya cingak kang sami mlet mangkono bae para kawula kanca biyak-biyak ana daya. Minggir dalu-dalan. Nuwun, nuwun.
jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awito denceng dencengan blegegek ugek sadulita mel mel kandhi kanyono-nyono lah kok iki eneng priyagung wah sing munggah ana ing pendopo padukuan mongko miyak sakae kawulaku sing padha sebo ning padukuan nolo gareng dalem pak apa iki kancamu dolan apa piye oh aku kok koncone dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrangki Bagong. Takon ana Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to Le? Cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer-wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku kowe nek jejer kuwi males e. Ora gek limbukan-limbukan. Wah, apa-apa kok jo limbukan ora. Jagongan ro piagung-piagung ki kaya rasane ki ora nyambung. Kono ku sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa. Lelakon ning desa kanggo nek nyaut malah kleru. Bagong iki kan camudu. Lho. Kok mrene kowe, Jo? Jo sapa? Oh, udu ding, udu, udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes, mulai ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak Wigatose napa? Niki toki kok kaya Nalendra. Iki kayane Nalendra Sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Yo. Mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sebab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalendra. Yo. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pagralun. Saking negara Pagralun. Yo. Jejulukipun aku Prabu Gendro Suwarapati. Prabu Gendro Suwarapati. Yo, pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dal gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagat ing kebrebeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula agek kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar kuwi wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal mung wujute kawula cilik. Pancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Bukten akeh para Nalendra, Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendopo sineba para Nalendra, Nalendra nitik kawan agemane.
sampun ngantos ngaten menika bendoro-bendoro kula lho bendoro bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika sinuwun Puntadewa wah sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta leres sing endi biayine sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak Bagong wak keprok watu ndasmu kowe sinuwun Puntadewa kok kowe kowe ngacung to Gong ayo meben kaya gleleng sinuwun Puntadewa lenggah nek kene kok kowe ngacung lek dukani ora popo Bagong kowe ngaku Puntadewa ya ora popo kowe ndekno do cerewet aku sing duwe jeneng kowe diakoni ra popo kok ingkang wenggah wonten wingking mriku wah sing neng mburi kuwi inggih inggih menika sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta niku bendoro kula lha niki ndoro Janaka niki nggih bendoro ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara sing wingking sampeyan saged niku sinuwun Darawati wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa wah lha dalah ora kowe iki Semar iki madeg dukun apa piye kok madeg dukun mripun lha nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning karang kadempel buktine mesti padha njaluk pesugihan njaluk arisan njaluk kadigdayan marang kowe nuwun sewu sampeyan ampun ngawur ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan nek sampeyan dadi Nalendra wis wegah cerak karo kawula wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah ning nek Nalendra Nalendra tanah Jawi sinuwun Puntadewa sinuwun Kresna sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen ngoten dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi tetep dicaketi ora kaya sampeyan kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku lek apik niku nek lagi magang niku janjine kaya doro kekalangan muluk dure ra jamak-jamak ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani niku adat sing saben kaya ngono kuwi wah edan kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok lah ra tenan ta wis ketok kok sampean niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal mesti watake angkara budine candala nuwun sewu lho ora tau ngerti karo sing bibit kawit lah niku eleke enten mriku niku pun saniki sampean ajeng napa rawuh teng Karang Kadempel wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun periksa nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun sinuwun Prabu Gendro Swarawati ha iki ngene Semar malah kepasang yuk katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel saka temu kalawan Semar Badranaya ngerti yo yen to negaraku iki ketaman pegebluk negara Pagaralun iki ketaman pegebluk akeh kang padha tekaning pati esuk lara sore mati sore lara esuk ketiwasan mongko wis ora kurang-kurang gunung ora wake para brahmana winasih siwa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya mongso kala ingkang prayoga aku nglakoni sare naritis sesemek ron raja mala abebantal bata sarimbak nalika semana aku entuk sasmitaning dewa negaraku iso waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to kerawuhan Semar Badranaya wah leh ku goleki papan dunungmu nganti kekalangan malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi tinemune wujute amung padukuhan Karang Kadempel ah mula kang saka kuwi Semar praptaku ana ing Karang Kadempel iki aku njaluk lilaning atimu ayo tak boyong marang negaraku Pagaralun ora ketek amung telung kedheping netra kowe lenggao sawetara ana ing Pagaralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar kula yo mung kaya ngene kok dadi jamu
iso marai lang pageblug. Wis, ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pagralon omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak yak riasake omah loji. Yen butuh titian, kowe ngaranono titian Krita Kencana Tinarik Kudawolu bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendro Swarapati kuwi wong sugih blegedu ratu ingkang bandaku seprapat jagad dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu ora bakal entek bandaku kuwi kondo. Omahmu iki dimbroke, kowe pindah ning negaraku tak wene omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane jaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lembak. Iki ngopo Igong ora? Wah ya iki ro anu e, apa jenenge iki? Harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik. Omahku wis dose. Pulang balik digropyok Satpol PP. Kon pindah rono. Ya saking dene ora tok upakara omahe sing lengenai bapak kok. Awit ten ana kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan kok ora. Hei Sondo, anakmu piro? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol duit, kowe njaluk ijol duit piro? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu nang kene kok ninggali duit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti. Waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pagralon, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mengko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kajembel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kajembel. Kowe tak rudo paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak beksa tak boyong marang negara ing Pagralon. Sopo sing mepalangi karepe Prabu Gendro Swarapati rawe rantas malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem ojo klakon dosa bumi angus Karang Kajembel. Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak rudo paribeksa. Kowe aku minangka anak iki kudune cancut taliwanda. Mula kowe mikira aku. Ora sing meng tok pengpenge meng gareng karo Petruk. Endi dong ewangi kowe? Demeng mendonong mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petruk wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar iki men Mas Bagong. Kowe meneng. Aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli ora rampung-rampung mergo kowe engko mesti blegeku gegek-gegek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Dudu watakku. Aku nak kira krana sing arep ngisroh Karang Kajembel, arep gawe bucek kan banyu bening Karang Kajembel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho, iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti.
kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan ro kowe. Iki kok ora omong-omongan karo ratu iki, ra ini biru iki lho. Wis, ya wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendro Suwono. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu kowe. Lho, urung-urung wis konoke matane. Lah kok ya ngoneke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo iki ya ngopo kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok ora Rabu mriku sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek ngonten iki kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak yasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuk ya omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bandha donya, hm? Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek nang tok wingi-wingi bandha donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bandha donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok nang kono kuwi ra ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Panjen setan ran kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo. Saiki ngene Mas. Sing jeneng hukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora san dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli, wis ngono kuwi. Urip ning alam donya iki mung rong perkara, takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng mlebu metu mati urip. Ngono? Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit Mas ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, mung sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak degdaya-degdayane wong isih ana sing luwih degdaya, mung sampean urung ditempokke karo wong sing luwih degdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo nang Pager Alun, mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arepa dipameri brana picis Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar ki nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kau udah dosen? Ora. Ajarin kakaknya Bathara Guru. Bathara Guru kaya adikku. Kaya Manik Moyo. Aku Is Moyo. Kaya adikku. Kakangku meneh. Pak Dimu Togo kaya Tejo Moyo. Wah, asem ya. Berarti dewa tenan ya Pak. Iya. Wah, ngeleleng ki aku anak dewa ya Pak. Kaman-kaman durane kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karangkawi Dodaren. Karang kawi dodaren tok nggo renang banyune bucek. Duangkalmu meko ya. Semar karo Do Paripeksa. Kowe arep ngudo Paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake ama anggem aku saka batren kowe iki. Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi papane wong neter kadek dayan. Welah, nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kowe. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari bala dewa. Iblis lanet kuku karepe. Nyumbari bala dewa, ratu mantura basumbari.
mriko kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong seru banget muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mambu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe? Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Ana ora ngono, ha sapa sing arep mungsu? Loh, lah kowe iki bengok-bengok iki mau apa? Wis mater to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur melek kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng ndi? Bagong bengok ngono aku kok ndur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya ku. Lah aku dadi digoleke mungsuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok men tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono ta kowe ya ta? Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa deleng-eleng. Lho, wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho pemperkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plak Kapidoro mboten ling Purwodaya. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ra tatanan iki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa ya udah dipercaya. Omong aku kerep ngapusi ya, Truk. Heeh. Kok iso gampang udah dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngopo-ngopo. Ha sing nyarat sapa? Lah, rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah, ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu kok ya. Ndara werku, Ndara? Opo? Sampeyan nelila nek Semar diboyong teng pagar alun? Ora. Nek ora lila ratu mau kudu mundur. Yo, jangan kuwatir. Ah, krungu ora wae. Oh, iki wae ngono wae dadi percaya Ndara Janaka. Opo, Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trimo. Nek ora trimo sampean kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Piye? Ah, kabeh Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar, ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter cah pinter. Lah nopo? Kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teko. Lah Ndara Dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng pager alun kula njaluk karang kadempel Kudu Padang. Kudu Padang nek mboten Padang angge sampun. Wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng Negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung mergo ana menungsa sing jeneng Gendro Suwarapati. Kok Prabu Mandura nggih. Kedah tanggel jawab yo, tak tanggung aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal unjat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane Kok Prabu ing ngatos-atos yo Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo ayo tak dherekke baru kakangku jaluk pamit kok Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
Petro dalem, Pak. Kowe aja terus enak-enak kapi enak. Kapi mendel. Wis Bagong kowe aja omongan. Lho, ora kuwi iki Bagong kok ning kene iki ngopo ta iki? Lukir. Iya, Bagong, sampeyan wangun teng mriki niki. Nah. Mriki niki. Terus aku nang kene. Kowe ngapa ta, Mir? Gus. Wong arep moncer sithik wae ra entuk. Ki Nalindra lho, Gong, ora ning ngarepe Nalindra. Oh iya lali aku. Madirana Pras. Nggih. Kaya tepung-tepung wae lah ketua Dharma Wanita. Heeh. Kula pasrahaken dhateng Jengandika Ndara. Iya, Semar raja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem. Nitik dateng pasuryanipun Nalindra menika nuwun sewu lho Den. Mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora baen-baen. Kakang Semar, aja kuwatir mengko aku ing bakal gawe tentrem karang kadempel. Sinuwun ngamarta kula kanthi manjing sak lebeting wisma. Iya iya. Kakang Semar ayu tak derekake. Petruk, nom-noman karang kadempel diketapke. Aja banjur meneng wae. Masrahke lawan bendara munggih, Pak, ngestaken dawuh. Purno gati ning pananggilan Lurah Semar arso nilaraken pendapi karang kadempel nalika semanten lumampah lon-lonan sarang karan noto ngamarto hiling-hiling Nalindra ingkang wicaksono lair terusing batin katingal saking Mandrawa gemeb biar busananing sang noto Prabu Puntadewa. Yeah.
Hanggro sesumbar lindu bumi. Lindu bumi konjeng kumelu dukun turgatup. Omok tumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Om nyuwun pamuntun Bapak Perban, kula mboten saged mboyong dateng Semar Badranaya. Ah, gandang blagudung suwaru gembal semoranti semoranti hawala hawala. Gendro Aswarapati wonten dawuh. Aja mung tekan semene, Ngger. Aja mung tekan semene. Lho apa to sababe dene kowe matur karo bapa gurumu Begawan Durna? Kok kowe ora lakon mboyong lan Semar Badranaya? Nyatanipun nembe kemawon kula matur sanipun Semar. Semar badhe kula boyong api-api negari kula Taman Pegebluk. Nanging jebul pinanggipun wonten negari utawi wonten ing Karang Kadempel. Kathah para priyagung, priyagung ing sami jajar-jajar lenggah ngadem kersanipun Kiai Nayantaka. Lho. Yen ngono Pandhawa mapan ing Karang Kadempel, kasinggihan mekaten. Oh, yen ngono pasang Yogya kados ing ngono. Yen perlu ora mung Semar Badrana sing bakal mbok boyong, mbok aturake marang aku lan bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe. Pandhawa 5 cacahe ya kuwi Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nukulasdewa. Rangketen bantaran tangan krincungan sikile. Bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga, jer nyatane Pandhawa kuwi bocah Sukerta. Pandhawa kuwi wong Sukerta, wajib dadi panganing para berkasaan. Wajib dadi panganing wadyabalaning Betari Durga. Mekaten Perban. Yen kowe ora iso mboyong Semar, ora iso mboyong para Pandhawa, oh ya wis. Ora apa-apa, ning kabeh ngelmu sing tak takokke karo Begawan Durna ora bakal tak paringake. Jer Basuki mawa beya Gendro Surapati. Kagatri sang kapirang urinang kul kinembit kembit. Dosang reknaning bawana. Wah. Mekaten Penemban. Ya pancen syarat-syaratane pancen kudu kaya mangkono, kowe ngerti dhewe ta? Aku sowan kesaning Pandya Betari Durga ingkang wigati, jaluk daya timbul kekuatan tumraping para sata Kurawa, tumraping anak Prabu Duryudana. Nanging sang Pandya Betari Durga paring dawuh karo Begawan Durna waton iso gawe ijol. Ya kuwi wujuding bangkening Pandhawa, luwe-luwe bangkening Semar Badranaya. Bakal pinaringan pengayoman Kurawa dening Pandya Betari Durga. Wekasan besuke upama tumapak perang gedhe Bratayuda, bakal lakon penjangane anak Prabu Duryudana iso ngisas kalawan para Pandhawa. Mekaten Perban. Ih, menawi ngaten kula nyuwun tambahing pangestu. Mboten kitang sekedhik kula mbeta wadyabala saking negaring Pagralun. Badhe kula ketapaken supados damel geger Karang Kadempel. Nah, ngono kuwi lho gawe geger. Ora meng ora iso mboyong Semar kok terus matur ora iso mboyong Semar Badranaya. Wah, jenenge kuwi jenenge ora mbudidaya. Wong kuwi diwenangake mbudidaya. Iki penemban. Heeh, wis kana mangkat to. Wadyabala pager waja Pageralun. Pageralun diketapake. Supaya gawe geger Karang Kadempel. Lho niki ngestaken dawuh paduka penemban kula terus minggah. Oh iya, iya cetak. Saka kadoan nek ngulatake karo kowe Gendro Surapati. Sanggyaning prawadya bala
mandi koto lawan bindi posor tambur miang suling pepanden dalutak ong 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 nuwun sewu sinuwun diabdi pun kunjoro yakso cemadong dawu ih Gusti nadyan ingkang dipuntu manggungan kula cemadong dawu ih sinuwun kula cemadong dawu wadya bala pagralun ih wonten timbalan dina samengko mitruti pam jaluke bapa guruku ya bapa Begawan Durna ingkang banget ndak pundi-pundi sarta ndak aosi nalika semana aku sowan ning pertapan Sukalima entuk dawuh pangandikaning Begawan Durna yen to aku kudu bisa ngaturake reruba pepanggil kinarya ijol nggonku bakal entuk ngelmu kawruh saka Begawan Durna mongko ijole ora endreng kudu nggawa bandaning Semar yen perlu Pandhawa 5 cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna yen to kasembatan aku mbonto Semar sarta mbonto para Pandhawa bakal wuwuh ngelmu jaya kasantikan guna kanuraganku satemah aku bakal dadi ratu ing Ngajeng Bawono lajeng kepareng paduka ngawis sangganing para wadya bala mugi ambabarana ing abdi kepatihan krit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung wadya bala sakcukupe saka negara ing Pagralun mriki ngampyak karang kadembel sapa sing ketok digawe sungsang Bawono balik nun ngestaken dawuh pangkatipun para wadya bala benjang menapa ora ketang sambung obor cara lita mangkat dina iki dina iki ngestaken dawuh sinu saka keramianing menungso sing sepi kok rasana nglakonana tapa njaluk pangapura mergo kowe keluputan karo wong widoro kandhang aku njaluk pamit bapa sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya ngger Sitorum kasiring samirana mri Nas
kandanyo maweraras ernaning griya momo sidam sekaring bawono langgeng wayah ulun ngger kokorosono ayo kaget ulun yang merpeki kelawan jeneng kita gon kita ulah pujo ulah broto ana ing lengkeng Argasunya ibu ulun sewu-sewu kelapatanipun ingkang wayah tadah wadono menawi dipun parengaken kula badhe nupriksa gandeng kula menika dereng mangertos paduka menika sinten kulun yen kita nyuwun periksa ulun iki sapa ngertiyo ulun iki dewaning geni wewise ulun Sang Hyang Bathara Brahma ya Sang Hyang Budhawaka paduka Sang Hyang Bathara Brahma ya pancen bener mengkono kakrasana waduh kulun sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk saha kula cemadung dawuh menenggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak merpeksa anjugaraken anggen kula alampas medhi menawi kula badhe nampi pidendan lajeng dosa menapa ing kula sandhang nanging menawi paduka badhe paring ganjaran kelawan ingkang wayah pun kakrasana labetan menapa ing sampun kula tindakaken pukulun kakrasana wonten timbalan ayo kaduk ati kajron penampa yakine ulun prapto merpeki kelawan jeneng kita nggon kita nedheng ulah semedi mau sayekti nampa timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jati Murti apa ingkang dadi panyuwun kita jawata bakal ngudaneni jumbuh kelawan apa kang dadi lenging cipta nggon kita golek pepadhanging ati ipun esmunipun bingung raosing manahipun ingkang wayah pun kakrasana dene kula mapan wonten ing Argasunya tuwin kula lampas medhi menika kala wau krana sejatosipun namung kepengin sanget kula ngawon-ngawoningani dhateng jati diri kula pukulun krana saking pitangan kula lelampahan ingkang kula sandhang wonten widara kandhang menika tumrap kula mokal kelampahanipun kakrasana wonten timbalan yen to kita bakal golek pepadhanging ati jawata ngudaneni apa ingkang sejati sarta apa ingkang kita lakoni mau sayekti ngambah alaming ya kuwi wujuding urip ingkang dudu sak tenane sarta urip kita ingkang dudu sak benere kita kudu nglakoni liripun kados pun didene paduka paring dawuh mekaten ngerti yo lamun sejatine kita kuwi dudu putraning Deman Sagupa kita kuwi dudu anak Widara Kandhang kula menika sanes atmajanipun Bapa Demang Sagupa ya pancen mengkono kakrasana nanging ngerti yo kita aja kaget kita kuwi sayekti atmajaning nalinduring Mandura ya kuwi Prabu Basudewa ingkang kasingetake ana ing Widara Kandhang nyuwun pamunten menawi kula menika atmajanipun Alindra Mandura kenging menapa kula menika gesang wonten ing Widara Kandhang apan kasengaja dening Nalindra Mandura nyingetake kelawan atmajane ya kuwi kita lan kadang kita sak karone sebab dina samengko negara Mandura nedeng ana ing kahanan pepeteng ya saka pokal gawene si Kangsa Dewa turasing mungsuh turasing Prabu Guru Wangsa ingkang nidra resmi kelawan garwane wong atuwa kita ya kuwi Dewi Marirah ingkang dina samengko wis ndrebolo dewasa sarta darbi niat bakal ngrebut kedaton negara ing Mandura. Ya si Kangsa kuwi ingkang dadi jalaran kita kasingetake ning Widara Kandhang. Mula kakrasana gandheng kita wis ulun jarwani sejati ingkang pranyata
kita kuat majaning nalindring manduro dino samengko kita aja nganti wedi kangelan tumuli budhalo marang negara manduring keng dino iki nedeng anakake adon-adon ya kuwi wujuding menungso jago saka ing Senggapura lumawan jago saka ing negara manduro kabeh mau dadi karti sampe kaning kongso dewa nggone bakalan judhak keprabon ing manduro mekaten pukulun iya mangrimin menawi kula menika atmajanipun alindring manduro lajeng kados pundi kawontenanipun kadang kula pun narayana kalian pun lara ireng kakrasana wonten timbalan sejati narayana lan lara ireng iku uga putra manduro ingkang uga kasingetake ana ing widura kandhang kita katelune ya kuwi kakrasana narayana lan lara ireng sayekti atmajaning manduro kita lan narayana kuwi tunggal ibu wondene si lara ireng kuwi beda kelawan ibu kita lan ibune si narayana mekaten pukulun ya kejaba saka kuwi nggir ulun uga kinantenan wujuding pusaka ingkang kudu ulun paringake kelawan jeneng kita dadi sarana kekuatan ing lair kita nggon kita bakal gawe padhang kahanan negara Mandura ya negarane wong atua kita Prabu Basudewa Kakrasana ing tansah marmamoring sukma sinukmaya minaya ing asepi sumimpen telenging kalbu ong sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ong pusaka loro ingkang sinebut pusaka kodrat lan wiradat ingkang pusaka kodrat bakal mapan ana ing epek-epek kita arane Kyai Nenggolo wonten ingkang wiradat ya kuwi wujuding pusaka kang aran Nalugoro Kakrasana pusaka sakarone iki dadi sarana kanggo kita bakal gawe pepadhang negoring Mandura matur sembah semono tanpa pepindhan menawi tetelu mekaten pukulun tumuli kula aturi amaringaken lan badhe kula tampi pusaka paringan dalem Sang Hyang Bathara Brama mara kebat kita tampa ningger Kakrasana aturaken panuwun ing tanpa pepindhan kula dene paduka sampun paring kekuatan lahir dhateng ingkang wayahipun Kakrasana Kakrasana gandheng wis paripurna nggon ulun paring kanugrahan kelawan jeneng kita ulun tak kundur marang kayangan mundhak dadi dukaning Sang Hyang Jatimurti sembah kula ingkang dhelaken jengkar paduka ora suwe menika kita bakal ketemu karawan kadang kita sakarone kantinen supaya nonton adon-adon ana ing negara Mandura. Mbok menawa dadi jalaran nggon kita bakal bisa madhangake kana negara Mandura. Luri ngestaken dawuh sembah kula ing dirakaken jengkar paduka Hyang Wikulun Bathara Brama. Ambararum Sang Kusuma Sang Kusuma Ong Ong
gembrang-gembrang yen nganti ko oh. Iki loro ireng Narayana Kakang Udawa. Iya Kakang, aku kang sowan. Aku ingkang goleki karo Kakang Kakrasana. Inggih kula Kamas, kula ingkang upaya dateng jeneng ngandika Kakang Mas. Eneng apa kok dadak padha goleki aku? Luwe-luwe kowe Narayana. Kowe pendak-pendak lunga saka Widara Kandhang tanpa pamit karo Bapak Sagupa. Lah kok iki kadingaren temen kowe dadak goleki karo kakangmu? Kowe gatine apa? Nuwun mapunten, mboten ateges menapa kemawon. Namung jatosipun kula namung badhe munjatrasa jeneng ngandika Kakang Mas. Kuwi matur apa? Sak pengeripun Kakang Mas Kakrasana kula nyuwun mapunten. Widara Kandhang dipun piyak Wadyabala saking Sengkapura. Lho, Wadyabala saka Sengkapura? Inggih, kasinggihan mekaten. Sampun mboten kirang-kirang anggenipun kula lan Kakang Udawa tuwin Bapa Sagupa Trenggalangi kridhanipun Wadyabala Sengkapura. Ewadene sepinten kekiyatanipun lare dusun kados kula. Nyuwun mapunten sak mangke. Widara Kandhang sampun risak mboten kanten-kantenan malah kula kepelajar nganti galeng ingkang rayipun lara ireng menika. Tuwin kula badhe munjuk atursanipun jenengan dhewe Kakang Mas sampun ngantos kejoting penggalih. Kula nyuwun mapunten. Inggih menika Bapa Sagupa mboten dipun mangertosi wonten pun didunungipun duka sampun pejah. Menapa kesah saking Widara Kandhang kula mboten mangertos Kakang Mas beladan. Padu ya jagat pangestu guru. Monggo aku lunga saka Widara Kandhang kuwi didhawuhi dening Bapa Sagupa lha kok dadah mal sak lungaku Widara Kandhang ana lelakon ingkang gawe gegering Widara Kandhang. Inggih. Milenging saking menika kula nyuwun mapunten tumuli sak mangke gandheng sampun cetha paduka Kakang Mas anggenipun nampi dhateng aturipun ingkang rayipun Narayana. Tumuntun sak mangke kula badhe munjuk atur malih Kakang Mas gawe matur apa meneh. Dinten sak mangke mono mboten langkung prayogi jeneng ndika Kakang Mas kula derekaken dhateng negari Mandura. Lho, ngopo? Wigatosipun niti priksa dhateng adon-adon inggih menika Wadya Sengkapura kelawan Wadya Mandura. Monggo pawarta menika sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa Kakang Mas mboten kepengin ngawuningani adon-adon ing dipun wontenaken wonten ing alun-alun negari Mandura? Gusti Narayana, wonten dawuh. Lah kok dadi apa sing tok kandhake iki mau jumbo kelawan dawing dewa sing tak tampa. Lho, Kakang Mas nampi dawing dewa sinten? Bathara Brama. Aku tapa ditekani Bathara Brama. Oh, lajeng kaparingan pusaka loro ya kuwi wujud Nenggala lan Alugara, pusaka kudrat lan wiradat. Nenggala mapan ana ing epek-epekipun Kakang, Alugara kuwi wujud pusaka wiradat ingkang bisa digunakake. Inggih. Lan kuwi tak kandhani. Kaya aja kaget ya Narayana. Inggih, menapa? Menapa, Mas? Menapa kula tak kaget sak menika? Aja kosek. Kaget ya bareng karo lek omong kok kaget saiki aku lek omong ora ono sing ngageti. Oh, inggih, inggih. Inggih ngestaken dawuh. Kersanipun menapa? Kowe tak kandhani ya. Inggih. Janjane kowe kira dudu anake Bapa Sagupa. Lho. Menapa inggih? Lho, tenang. Ingkang dawuh sinten panjenengan kok lamun ngantos gawe-gawe lho. Aku ora gawe-gawe iki kasunyatan. Oh, inggih. Kasunyatan merga dawuh dewa. Lajeng menawi kula menika sanes saat manjanipun Bapa Sagupa kula menika anakipun sinten? Kowe iki anake Ratu Mandura. Kowe lha dalah. Menapa nggih mekaten? Kang Alf mangke goro. Ora, aku ora goro. Kuwi dawuh dewa. Upama aku goro, dewane ya goro. Oh, mekaten. Yo. Oh, inggih. Anak Ratu Mandura. Yo, pancen bener. Ora mung kowe lara ireng kuwi ya anak Ratu Mandura. Mung merga Mandura saiki ana pengamuk ing Sikangsa. Aja nganti aku, kowe lan lara ireng dadi kurban, tumule dititipake ana ing Widara Kandhang, dititipake Bapa Sagupa. Oh, ngaten to. Heeh. Anak Ratu Mandura Kakang Udawa. Waduh, kula nyuwun pangapunten Raden, menawi kula salaminipun menika nungkak krama lan Raden Narayana. Wis to, ora usah ngowahi. Ora usah basa barang karo aku. Kowe ya tetep kakangku, aku ya tetep adimu ngono wae. Nah, panjenengan menika putra Nalindra Mandura. Wis ora apa-apa, aku anak ratu ya ora apa-apa, nyatane aku uripe ana ing desa ana ing Widara Kandhang.
Jebul aku ki anak ratu Kakang Udawa. Inggih, inggih. Ora inggih to iya ngono wae. Iya, iya, iya inggih anu. Menapa menika anu kikuk kula menika ngantos bingung. Iya ngono wae. Iya, iya, iya Narayana iya. Aku yo anak ratu Kakang. Yo kowe ki yo anak ratu. Kok Narayana kuwi arep ireng kaya ngono yo anak ratu. Inggih, ngestaken dawuh lajeng sak menika. Keparingipun ngados pundi panjenengan paring dawuh bilih menapa ing kula aturaken menika sami kalian dawuhipun Bathara Brama. Bathara Brama ya dawuh karo aku supaya aku nyaketi kahanan negara Mandura. Merga Mandura dina sengkemu nandhang pepeteng merga saka pengamuking si Kangsa nganakake adon-adon menungsa. Menawi ngaten lajeng keparingipun wis rasakake kan gunung sing tanpa guna. Ayo mangkat ning Mandura nonton adon-adon. Iye ngestaken dawuh. Aku melu yo Kakang. Yo yo lara iki kang kowe melu. Ojo adoh-adoh karo aku. Aku digendong sikilku kesel Kakang, aku mlaku munggah gunung medun jurang. Aku gendongen. Kakang Udawa. Wonten dawuh Raden, ora sah basa. Iki ana apa kok krasana? Kowe tak jatah gendong lara ireng. Ya wis manut wae. Ning gendong mburi. Iya, iya. Ojo ngarep. Aku ya wegah nek digendong ngarep. Gendong mburi wae Kakang Udawa. Ya wis ayo tak gendong Narayana ayo mangkat. Monggo Kang Mas lo derekan ayo Narayana bareng karo aku. Monggo suami didal dina sak menika Kakang Mas. Ya nonton wong aprang kasang sayan ing bong kencang waru doyong pak pong bu bolong kali cedek sapa sing gawe aja kaget ya nger kok krasana jala terulun yang merapta ning rewon toko sembahku lho ingkang kunjuk kersa paduka iwang adi pukulun ya ulun nampa. Pukulan lo antara kesembah pangabekti kulo kunjuk. Ya, Narayana lo nampak karya bombong. Casulun ora liwat pangestu lo nampak nono sakleran jengkir. Kulo pun dinggo jimat paripe. Ini kulo pun dinggo jimat paripe. Nyun maapun dan pukulun. Akaryo kaget manaipun ingkeng wayak pun jolotoro. Dini jenengkan diko iwang pikulun kaniko putro kebarang terdak pun teneng riwon toko. Mugi kebarang wamba barono dating yang wayak pukulun. Kulo cemadung jawo. Ah, ini ngene ya, gak kerasana. Ngerti ya yang tahu lo terdak nang riwon toko ini pancen dinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah diutus dening Sang Hyang Jatimurti kena merepeki kelawan jeneng kita wonten menapa dene paduka diutus dening Sang Hyang Bathara Guru kawruhanani ra yengger yen to dina iki kayangan geger merga pengamuke nalindra ing rengga bumi Prabu Naga Prasanta ing kepengin ngayonake kelawan widodari ya kuwi Dewi Gagar Mayang. Monggo pancen sekti kegila-gila. Dasare na Prabu Naga Prasanta bareng lawan Patih ya kuwi Patih Yudhakati. Mekaten pukulun ya kabeh dewa padha kalah, ora ana ingkang monggo mulya.
tumule Sang Hyang Jagat Girinata dawuh kalan panjenengan ulun supaya tedhak ana ing riwantaka ing wigati nimbali kalan jeneng kita kula Jaladara. Wigatos menipun menapa dene kula katimbalan sowan wonten ing kayiwangan. Iki kanugrahan tumrap jeneng kita. Kita pinarsa dening para dewa supaya madeg senopati dadi jagoning dewa mangrurah Pabunaga Prasanta lan Patih Yudhakati. Mekaten pukulun ya. Yang kita bisa nyernake apa yang kita jaluk bakal ulun yang kudaneni sarta apa yang kita gayuh bakal kasembadan menawi kula mekaten kula mboten badhe selak lan mboten badhe mingkuh saking dawuhipun Sang Hyang Jagat Girinata. Tetelo dinten sak mangke kemarengo ingkang mayapun kakrasana inggih Junjaladara minggah dhateng kayangan bareng saklaku ulun paduka pulun atur ngemruyu menih tindak kula ingkang badhe sumusul dhateng jengantika pukulun aja sesuk ya kakrasana nggih ngestaken dawuh paduka Hyang Pikul Narada. Wonten dawuh kah Mas. Iki piye lah kok dadi malah kaya ngene kahanane. Durung wae pun Kakang budal ngupaya srasran pamundutan pinanganten putri lah kok Hyang Pikul kaneka putra. Rawuh ana ing Riwantaka wigati miji marang sowanku ning kayawangan. Nuwun mampunten. Menawi perkawis kadonyan menika kula nuwun sewu dipun nomeraken kalih ing langkung wigatos paduka Kakang Mas kedah. Enggal-enggal bidal wonten ing kayuwangan kedah damel tentrem kayangan Suralaya saking pangamengipun Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudhakati. Lah terus sing arep golek patah putri supaya kelakon nggon kudhawuh karo Yayi Dherawati. Nyuwun mampunten. Mangke patah putri menika saged sampun kasembadan pinanggih, kaya aja ngawuh gawan ngawur. Kok iso gampang kowe kandha yen tok patah putri sak kembaran kuwi gampang ketemu. Nyuwun mampun ten panjenengan menika kagungan rayi inggih menika pun lara ireng to. Lara ireng menika mangke dipun dadosaken patah putri saking gunung menika sampun pantes. Lah sing siji, menapa dipun marangaken kula methuk dhateng sowanipun Nyai Jembawati. Jembawati sapa? Inggih, putranipun Kapi Jembawan. Hubungane apa karo kowe? Panjenengan menika kok njur hubungane apa? Mboten wonten menapa-menapa. Ayak kowe aja ngapusi. Kowe aja ngapusi karo aku ngerti pambegamu. Inggih mangke gampil ngebangrak panjenengan kuwi kan saged kasembatan jawab to. Ya wis, yen pancen kaya ngono, kowe budhalo sowano Kapi Jembawan. Jembawati kon tekan Riwantaka. Inggih, ngestaken dawuh. Lah kosek-kosek. Sindene, lah menika tirik-tirik kathah menika. Kantun mados ingkang ayu ingkang swantenipun sae ngaten kok gak kangelan lho. Mungkin senengane gampangke karo kahanane iki mboten gampilaken pon pokokipun dipun masrahaken kula kemawon mangga sembadan. Aku tak munggah ning kayangan andum gawe kowe golek kisrasan pun Kakang nun iki ngestaken dawuh Kang Mas Yes mangkat Narayana. Wilahi Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Noto menawi sampun padhang lelampan kayangan krana dipun biantu dening titah ulun inggih menika pun kakrasana. Pukulun lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya iya. Jaladara lun tampa karya bombong tiasulun. Ora liwat pangestu lun tampanana kula pendhinga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakrasana wonten timbalan. Apa ingkang dadi dawuh lun kelawan jeneng kita wis kita lakoni kanthi tuntas. Naga Prasanta mati. Wondene Yudhakati tetepo dadi titian kita. Nggih, pulun. Sangat ngeman dhateng Patih Yudhakati. Anggenipun sak mangke sampun boten saged salin wujud malih dados wujudipun yaksa. Krana ilatipun sampun
kula betha tu muli piyambakipun mboten saged tata jalma sak tataning jalma wantah. Pancen wis kinudratku dumengkono kok rasana lan ngerti yo. Ulun bakal paring bebungah kelawan jeneng kita ya kuwi siji. Wujudine busana kaprabon. Busana kaprabon sebab ora suwe meneh kita bakal gumanti keprabone wong atuwa kita ning negara Mandura. Pondene busana kaprabon iki saka panjenengan ulun wajib kita tampa dene angka loro. Ulun bakal maringi titian kelawan jeneng kita ya kuwi turun Gajah Hirawana titianing Bathara Indra kang aran Gajah Kyai Puspa Denta. Kebat kita tampan iki minangka dadi kanugrahan kita saka panjenengan ulun. Duh ulun. Menawi dipun parengaken menapa kula badhe nyuwun lintu kanugrahan ingkang sampun paduka parihangaken. Kita bakal nyuwun lintu apa? Titian Kyai Puspa Denta kula kunduraken, busana kula kunduraken. Nanging kula nyuwun keparenga paduka pukulun matedhakaken inggih menika kayu Dewa Daru lan Kajeng Jaya Daru. Kinarya saratanggen kula badhe daup kalian pun Yayi Dewi Rewati kokorosono wonten timbalan orang sisa kita mbalik ake busono lantitian apa ingin kita suun bakal ulun udaneni Kiai Joyon Daru lan Kiai Dewon Daru tumli tampanono orang mungkui kita uga ulun menangake boyong yukui widodari patang puluh cacai kinaryo serasran pinanganten yukui sokong rewontoko prapteng mondoroko mereka saya itu pukulun iyo kok rosono aduh pukulun ngaturakan panun tak kok bertindak mulo kang songko kuwi jeneng kita nampani kanugrahan sokulun wujuding busono kaprabun wontene gajah kang aran Puspa Denta bakal nderekake kita prapteng Rewantaka iya ngestakaken dawuh Soho Kajeng Dewon Daru Jayon Daru ulun paringake kelawan jeneng kita. Kebat kita baliyo marang Rewantaka lan aja kuwatir. Lamun apa ing dadi panjangka kita daup kelawan putring Mandaraka sayekti ora bakal cabar. Ulun ingkang tansah mangestoni kelawan jeneng kita Kakrasana. Matur sembah nuwun pukulun kula nyuwun pamit mandhap wonten ing jana loka. Ulun sangoni puja sesanti nirbaya nirwikara durga mendhak kula sirna Kakrasana. Badhe paring dawuh menapa? Menawi dipun marangaken kula namung badhe nderek udu pun pemanggih kemawon. Inggih. Menapa mboten langkung prayogi menawi busana menika tumuli dipun agem dening Kakrasana. Amargi samangke menawi sampun prapta wonten ing Rewantaka tumuli badhe tata-tata ragiting srasran pinanganten kanipun badhe bijal wonten ing Mandaraka. Menapa mboten pantes Kakrasana inggih Jaladara menika anggenipun dawuh kanipun Nerawati saking Mandaraka sampun ngrasak busana peparing paduka. Mekaten kakang nggih menawi telu mekaten Kakrasana wonten timbalan pukulun ulun keparengake manjing jroning kayuwangan busana ingkang wis ulun paringake lawan jeneng kita gagi agemen supaya usun bisa ngawuningani wewujutan sawise kita nganggo busana kaprabon lho nggih ngestakaken dawuh paduka pukulun kono gagi Kakrasana Jaladara aja kaya bocah cilik nggih
sang Warudaya, Pak Pong, Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Alah dalah. Lah ra apa to? Ha bareng nganggo busana paringane Wang Pikulun Jatimur iki lah kok dadi mencorong pasuryanmu kaya ngono piye piye baguse ora jamah. Wis aja kuwatir, Erowati mesti kepencut wis ta. Kita nganggo busana kaya ngono iki Erowati mesti ora bakal nolak kalau jeneng kita. Wah, Bu Kulun rada sampun kados mengkaten Bu Kulun kula menika. Kulo menika isin Bu Kulun. Lah aja isin kaya bagus tenan. Ya meng rambuté ngarep ki rada dijungkati memburi. Mengko ndak ora katek tok apik. Iki ngestaken dawuh. Gage kita baliyo. Apa ing dadi panjangka kita ulun ngudarani saka ing kayewangan mesti kasembadan nyuwun pamit Bu Kulun sing ati-ati. Kakrasana wonten timbalan. Sepisan meneh ulun bakal dawuh kelawan jeneng kita aja kang kongsi kalipyan menapa Bu Kulun. Gandeng kita ingin bisa ngasorake Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudhakati. Mula besok lamun kita wis jumeneng keprabun ing negara Mandura. Ulun paringi tetenger lan neling-elingen nganggo jejuluk Prabu Baladewa. Oh nggih, ngestaken dawuh Ulun. Menawi sampun terwaca kulan ana kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Baladewa iki ngestaken jan. Den, kula ingkang sowan. Lho, Prakuto. Iye. Ana apa kesan menurko? Dipun utus ingkang Rama sinuwun Prabu Basudewa. Wonten ngendikanipun ingkang Rama, kula dipun utus sumusu wonten ing Mandaraka awit ingkang Rama sampun midhanget kabar ingkang sumebar warata. Bila jangan dikoh angger Kakrasana inggih Raden Kakrasana sampun saged kasembatan nyeti dateng sekaring kedaton ing Mandaraka Dewi Arawati. Dumuli kula dipun utus sumusul dateng negaring Mandaraka. Ana apa lan ana timbalan apa saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa? Ndadosna ing kawuningan. Ing Rama sampun badhe lere ke Prabon jangan dikoh ingkang kedah. Gumanti keprabonipun ingkang Rama jumeneng nata wonten negari Mandura sinuwun. Punten kula ingkang sampun wungu saking anggene kula lampah tapa. Kuga Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yai Arjuna wonten maring adawu. Siadhi ingkang sumusul kalawan pun Kakang saka ing alam Mantara. Inggih Kakang Prabu. Arepe jlideng Kakang apa? Werkudara. Nggih. Niti priksa ingkang bakal lakon ingkang bakal lakon. Tegese piye? Jangkaning jagat ing nastan Broto Yudha Jaya Binangun dina samengko pon Kakang suntuk ya kuwi werda jangka Broto Yudha kang aran Jitapsara kanipun Kakang wis bisa ngasta wujuding buku Jitapsara pun Kakang ngerti marang lakune Broto Yudha. Wah, syukur yen to pancen kaya mengkono.
aku melu seneng kresna kakangku. Pun kakang ingkang bakal tansah ngampingi marang para Pandhawa jer Pandhawa ingkang bisa njugarake kasutamane pun kakang saka alaku tapa nindra mau. Wah, kresna kakangku iya. Eh, Yayi Prabu Ndarawati. Kahanggroh sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketuk lumembak penyokang kumambang dosang Wisnu Bathara. Kresna kula wonten maring ngadhawuh. Lah kok Siadi wis wungu saka nggone nglakoni tapa nindra? Iki kasinggihan mekaten Koko Prabu, kula sampun maripun anggenipun lampah nindra wonten ing Bali Makambang. Monggo pun kakang diutus dening Yayi Prabu Duryudana supaya mungu lawan kasutapane Yayi Prabu Ndarawati. Lah kok dadi Siadi wis mungu saka nggone nglakoni tapa iki mau sing bisa njugarake kasutapane Yayi Kresna sapa? Inggih kadang-kadang kula para Pandhawa ora wah dalah karepe dhewe. Kresna, kula wonten maring ngadhawuh. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Inggih. Koko Prabu badhe ndangu menapa? Aku sapa? Aduka kadang kula werda. Kadang kula werda ing wajib kula sembah-sembah. Menika Koko Prabu Mandura. Lah, yen kowe ngakoni yen mun kakang kuwi kadang werda. Mesine Siadi manut kalan mun kakang. Mangke rumiyin manut perkawis menapa? Aku dadi dutane Prabu Duryudana supaya mungu kasutapan Yayi Kresna nggone mapan tapa ning Bali Makambang. Sabab kabar sing mebar sapa ingkang bisa mungu kan sutapaning Yayi Prabu Ndarawati bakal unggul jroning Bratayuda mulo Yayi. Aja ngantipun kakang kuwi wirang ning ngarepe Yayi Prabu Duryudana. Ayo tak kanthi manjing ana negara Ngastina. Ndombane kelawan para Kurawa nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Kula nyuwun pangapunten. Saratipun nak namung mungu dhateng anggen kula nglakoni tapa, monggo ingkang saged njugaraken kasutapan kula menika Pandhawa. Kula mboten badhe wola-wali. Tetep badhe ndombani dateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Gusti to. Pandhawa karo Baladewa kuwi abot endi? Gumantung. Lho, gumantung piye? Kula nyuwun pangapunten. Kula menika nalindra mboten kenging wola-wali. Kadiwi Kresna utawi Mameng Drancang mboten kenging lumebek menawi kedah ndombani Pandhawa turta dasaripun Pandhawa ingkang saged mungu dateng kasutapan kula inggih kula mboten badhe wola-wali. Nadyan paduka kadang kula sepuh. Nadyan paduka menika semban kula nuwun mapunten tegesipun panjenengan sampun mboten saged mungu kasutapanipun Nata Ndarawati. Lah kok badhe meksa ingkang rayi menika lajeng nalaripun ngantos pundi tobi kula nuwun mriksa. Kowe melu aku apa ora? Wis saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Nadan akeh akeh nggonku matur marang kersane Yayi Prabu Ndarawati wadene Siadi kuwi pinter nggone wangsulan. Pinter nggone wangsulan bekasan bola bali aku mesti kalah rembugan karo Yayi Kresna. Kowe gelem tak boyong apa ora? Kowe gelem tak boyong ning Sina apa ora? Yen ora gelem tak boyong ning Sina, aku mentolo karo kowe Kresna. Aduh. Arjuna, Janaka. Setan kuku karepe dhewe. Janoe, dasar para nyoto kakang Baladewa. Lho, nungkak krama karo aku. Ora perlu tak ajeni. Dasare kuwi bakal meksa kalawan Koko Prabu Ndarawati. Kena mboyong Koko Prabu Ndarawati. Nang ayu bandanen Janaka sempalan pundak kiwa lan tengene. Apa kaya ngono kuwi pakartine Ratu Mandura. Ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing isa mungu Koko Prabu ki para Pandhawa.
aja ngesuk-esuk karo kabejaning para Pandhawa. Ora gelem bali ana wong tuwa diwaneni bocah. Wah, iblis sakan kowe. Tutu ngarepe dhewe. Oleh binatang menungso jajalanat. Wah, Janaka iso ngewahi-wahi. Mani karo pun Kakang. Kowe wani karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Kepaksane aku tegel karo kowe celorong nang gara ora jeblok Ciada Maja tuntas Nata Mantura, Pak. Kayak gini.